mimiku junti kedotan sareng kangura ato sing duwe putulanan kang ditembang Mas Udin sarana kiputek geding papaya dinda sing kosong kamu kang ditembang sareng Mas Edi Jeki kang ditembang mamaku Sendi Mas Jebra bos mie ayam deri bapak Gagam kang ditembang sing duwe kantor kadek no presti kang ditembang mamaku Endi mimiku wudong yang ekedi mamaku Tardang mamaku Suhendi kang bagai aja lali salawasti sarana presti bapak Gagam sing duwe ganti kadek minangkane sing ditembang sareng kang Lurato sing duwe putulanan sareng Azril Buadil Madu kang paling edan Azril buah melon madu mamaku Haji Kasiman mikutur mamaku Pondode Ayah Denok Bunda Denok Ayah Denok sing duwe 925 Mas Udin Ikedi Mimi Aji Carini sing denok cinsa mama Kaji Udi Ikedi sareng mamaku Rasidi mamaku Lembangan Dewi bos Udi Ikedi mamaku Rasidi mamaku Lembangan